Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh wonten channel YouTube Indana Zulfa. Wonten video menika kula badhe paring informasi babagan materi pasinaon basa Jawa semester ganjil kelas 8. Mliginipun materi ingkang badhe dipun rembag inggih pawarta. Sinten ingkang boten mangertos menapa pawarta menika? Kula kinten sedaya sampun mangertos nggih, pawarta menika wujudipun kados pundi. Dados boten susah anggenipun angen-angen menapa ingkang kula andharaken wonten video menika. Monggo sami mirsani video kula ngantos pungkasan. Matur nuwun. Wonten materi pasinaon pawarta menika ingkang badhe dipun rembag inggih kawitan, inggih pangertosanipun pawarta. Nomor kalih struktur teks pawarta. Nomor 3 unsur-unsur teks pawarta. Ugi nomor sekawan wonten wujudipun pawarta menapa kemawon. Lajeng kemawon nggih. Teks pawarta inggih menika teks ingkang maringi ngertos kedadosan, prastawa utawinipun informasi babagan menapa kemawon ingkang nembe kelakon lumantar maneka warni media. Prastawa utawinipun kadadosan ingkang dipunwedharaken wonten pawarta inggih kadadosan saben wekdal ingkang wonten donya menika. Tuladhanipun kecelakaan, kebakaran, ugi sakpanunggalanipun. Teks pawarta ugi nggadhahi titikan inggih menika ingkang kawitan menarik saged ngagem tiyang menika kepencut maos pawarta utawinipun mirengaken pawarta. Nomor kalih terkini utawinipun aktual dados pawarta menika kedah enggal. Nomor 3 inggih menika nyata saged dipun percadosi utawinipun wonten dasaripun. Nomor sekawan inggih saged dipun tampi warga kathah. Nomor gangsal kalimatipun cetha jelas. Nomor 6 ukaranipun cekak sederhana. Lajeng rembakan nomor kalih struktur pawarta. Struktur pawarta wonten 3 inggih menika orientasi pawarta, prastawa, ugi ingkang pungkasan sumber pawarta. Nomor setunggal orientasi pawarta. Menapa menika? Orientasi pawarta inggih isinipun pambuka saking prastawa ingkang dipun siaraken wonten teks kasebut. Nomor kalih prastawa inggih menika bagian ingkang isinipun babagan proses kadadosan saking awal ngantos pungkasan. Nomor 3 sumber pawarta inggih menika saking pundi asal sumber pawarta kasebut dipun tuwuhaken. Rembakan nomor 3 unsur-unsur pawarta inggih menika wonten 5W 1H. Ingkang nomor setunggal inggih menika njlentrehaken babagan menapa ingkang wonten pawarta menika. Nomor kalih inggih menika njlentrehaken babagan sinten utawinipun tokoh ingkang wonten pawarta. Nomor 3 inggih menika unsur pawarta ingkang njlentrehaken wekdalipun prastawa menika kadadosan. Nomor sekawan wonten pundi inggih menika njlentrehaken babagan panggenan kadadosan prastawa wonten pawarta. Nomor gangsal inggih menika
Menyang ngopo? Inggih nduduhaken sebab musabab ingkang jalari prastawa wonten pawarta saged kadadosan. Nomor 6 utawinipun unsur pawarta ingkang pungkasan inggih menika How? inggih njlentrehaken babagan pripun prastawa kasebat kadadosan. Ugi saged nuduhaken kados pundi swasanipun wonten prastawa kasebat. Rembakan nomor sekawan inggih menika wujudipun pawarta menapa kemawon. Ingkang kawitan inggih menika wujudipun cetak, saged awujud majalah utawinipun koran. Senajan sakmenika kathah majalah utawinipun koran ingkang awujud online, nanging ingkang arupa cetak inggih tasih ngrembaka ngantos dinten menika. Nomor kalih inggih menika siaran. Wujudipun pawarta ingkang siaran inggih dipun wedharaken kanthi lesan, ananging betahaken media kagem nyawisake pawarta kasebat. Tuladhanipun inggih pawarta ingkang dipun siaraken wonten TV, radio, ugi sak panunggalanipun. Ingkang nomor 3 inggih menika wujudipun internet. Pawarta ingkang dipun wedharaken lumantar internet, saged uga awujud website utawinipun blog. Nomor sekawan inggih menika awujud lisan. Tegesipun menapa? Kita saged mangertosi pawarta langsung saking tiyang ingkang paring pawarta. Jenis-jenisipun pawarta inggih menika maneka warni. Ingkang kawitan pawarta dadakan inggih menika pawarta ingkang wekdal ugi panggonanipun kadadosanipun boten saged dipun pastekaken. Tuladhanipun inggih menika kecelakaan, tanah longsor, kebanjiran, ugi sapanunggalanipun. Ingkang nomor kalih jenisipun pawarta dinan inggih menika pawarta ingkang wekdal ugi panggenanipun kadadosan sampun saged dipun mangertosi saderengipun. Tuladhanipun kados kunjunganipun presiden wonten Kitha Kediri. Saking pawarta menika saged mangertosi saderengipun menawi presiden badhe ngunjungi Kediri. Nomor 3 jenisipun inggih pawarta crita. Inggih pawarta ingkang boten dipun watesi dening wektu ugi panggenanipun, gambaraken objek ingkang nemsemaken human interest. Tuladhanipun inggih pawarta mangenani objek wisata, lajeng mangenani hobi. Menawi panjenengan sedaya kepurun nyerat pawarta kanthi sae, monggo dipun gatosaken urutanipun nyerat pawarta menika menapa kemawon. Nyerat pawarta ingkang kawitan tanggap sasmita inggih menika purun mangertosi kadadosan menapa kemawon ingkang wonten celakipun. Nomor kalih ngempalaken data miturut 5W 1H. Lajeng nomor 3 inggih nyusun data dados pawarta. Ingkang pungkasan paring irah-irahan. Dados menawi sedaya sampun angsal lajeng nyerat irah-irahan. Sedaya sampun mangertos nggih menapa artosipun pawarta, lajeng ciri-cirinipun pawarta, struktur, unsur, wujud, jenis, urutan kita badhe nyerat pawarta. Menawi mekaten, monggo sami sareng-sareng nyimak tuladhanipun pawarta wonten video menika. Cek jiro. Kondisi banjir ning Kabupaten Pati kawit wingi terus meluas. Akibatnya atusan omah warga kerendem lan ngakibatno aktivitas warga melu keganggu. Kaya ning Kecamatan Kayen, kedalaman banyu nganti sak meter ning dalan gede lan 50 cm ning jero omah. Gawe warga kudu ngevakuasi barang-barang sing ana ning jero omah. Menurut Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Pati, penyebab banjir ning Kabupaten Pati amarga curah udan sing dhuwur.
Udan sing medhun kawit dina Minggu wingi gawe banyu sing medhun saka pegunungan Kendeng ngenangi omah warga. Banyu mulai genang ning omah kawit jam 12 bengi. Ya sudah sejak kapan ya Pak? Dari jam 11 kemarin siang sampai sore sampai malam sampai pagi. Jadi banjir kayak gini sampai kayak gini Mas. Ketinggian airnya sampai berapa ini? 1 meter lebih kayaknya. Banjirnya dari kapan ini? Dari semalam jam 12 malam. Ketinggian airnya seberapa nih? 1 meter lebih. Paha orang dewasa. Paha orang dewasa. Masuk rumah nggak Pak? Masuk rumah semua Mas, nggak ada yang nggak masuk semua. Berapa puluh desa nih semua kena banjir semua, nggak ada yang nggak. Berdasarkan data saka BPBD Pati, wilayah terparah sing kena banjir yaiku ning Desa Alas Dawa, Dukoseti, Banyutawa, lan khususe ning Kecamatan Kayen ana 8 desa sing kena banjir. Oksana Rajai, Simpang 5 TV, nglaporke. Video pawarta menika inggih salah satunggaling tuladanipun wujud pawarta arupi siaran. Nggih dados menika materi ingkang sampun dipun rembak wonten video menika. Mugi-mugi saged manfaati kagem sinten kemawon ingkang mirsani video menika. Mugi nyuwun ngapunten nggih menawi wonten klentunipun. Kula Ina mugi-mugi saged kepanggih malih wonten video lajengipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boten kesupen subscribe ugi lagi pun panjenengan sedaya.